Gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa dengan tariksa ditangka sasmitane kang para jawata mudane kang arum-arum nyata kang daya pratandha rahariksa tarisi gondo manambar salanya grondo gandanya prealumangi kukuse metu pangabeki dengan tariksa ditangka sasmitane kang para jawata mudane kang arum-arum nyata kang daya pratandha Puku sing dupa gumelun gening gendias sang abeke kawengku sagung jajangan nanging sanget hangiki sang resi kaneka putra kang handhok saking wiyadi ije urip piye dijeni gawe lho gawe Bratasena ora mati nanging malah mulih sapa Bratasena isih utuh meger-meger malah sak rampunge mulih saka Gunung Candramuka cahyane sumunar ayo saiki mbuh ora idep golek reka daya nganti sak matine Bratasena nek ora iso mateni Bratasena kowe bakal dilereni iso rombongan wong Astina
Pandita karya wangsit Pindha kumbang ajabing tawang Susung angin ngendi nggone miwang gali ing hanggung Lole piye kabar kawusanane Bratasena? Aku ketemu Indra lan Bayu Dewaku kang membo dadi buta ngalas. Jebul kayugung susu ing angin iku mung sanepan lan tulodo. Ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake mula. Mula tetep ana pangandikanmu Durna guruku. Mara enggal Wedarna kawruh sangkan paraning dumadi. Syarate isih siji Bratasena, syarate isih siji. Lan sing siji iki syarate mesti wae luwih abot. Merga tatarane ilmu kasampurnan iki ora sadengah titah bisa nglakoni. Nadyan syarate sak banjuri luwih abot. Bratasena tetep bakal mangkat. Bagus. Golek ana banyu suci pawitra sari utawa tirta mahaning suci. Mapane ana ngendi? Mapane ana sajroning samudra Minangkalbu ya samudra kidul. Marenggal golek ana Bratasena. Pangestune Durna guruku sing tak suwun. Pandita karya wangsit Pindha kumbang ajabing tawang Susung angin ngambing gone miwang galing Iku rawa. Bala kang tumingal perang jambu samya mateli lara dadit wirating kota wong janyu mangkung mangun sangi di benjang sangaji micil lakinya ngebali wawus terus pasura wilogo kaya buta singa prekil punika paman Rekyana Patih Haryeseng kuning kang sampun medal saking mertapan Saka Lima kula kang putra Tirta dinalangpun karta marma cumadong dawuh kados pundi wasipun anggen paduka paman rawuh wonten ing pertapan Saka Lima karta marma lan Surtayu kang minangka dadi wakiling para sata Kurawa kabeh. Dina iki kakangmu anak Angger Jaka Pitana utawa anak Angger Prabu Duryudana lagi mikirake gurumu saka Saka Lima ya kuwi Pendhita Durna kang sarta si Bratasena.
Amarga anak Angger Duryudana Jubriya karo Pendhita Durna. Padha-padha murite Pendhita Durna kenang apa Pandhawa luwih unggul, Kurawa kok ora. Kenang apa Pandhawa kok luwih pinter, Kurawa kok ora. Kenang apa anak Angger Duryudana mikir tekan semono merga jangkane. Sing dipikir ora mung sedina rong dina nanging kanggo besok yen wis tumekaning jangkaning jagat perang agung sing sinebut Baratayuda Jaya Pinangun. Yen Pandhawa pinter, yen Pandhawa luwih pinter timbang Kurawa, yen Pandhawa luwih sekti timbang Kurawa, kamangka padha-padha gurune wong Sukalima. Iki mengko sisip sembire luput katuranggane. Mesti ana ing perang Baratayuda Pandhawa sing panggah dadi unggul ing ayuda, Pandhawa sing bakal menang ana ing paperangan. Mula aku ngancam ngincim karo Pendhita Durna. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane kudu bisa ngeloropke Kang Sarta ngalap patine si Bratasena. Bratasena wis kasembadan linarepake mlebu ning sadroning alas kang sinebut Candramuka utawa alas Trik Basara. Tinemune jebul Bratasena isih urip. Bratasena isih urip malah sumunar sing dadi cahyane. Lajeng kersanipun kados pundi? Durna tak ancam incim meneh. Dina iki Bratasena linarepe ora mlebu alas ning kon jegur Samudra Minangkabau utawa Samudra Kidul. Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken dening para sata Kurawa duh Kanjeng Paman iki ngene. Iki mengko yen Bratasena tetep ora mati, tetep iso ngrampungi gawe mentas saka Samudra Kidul, mentas saka Samudra Minangkabau kok isih diparingi nyawa, isih gondelan nyawane ning ragane. Ora sandadak kesuwen Kurawa nggawa gaman sing jangkep telorong tumbak tekan kadohan karben Bratasena sampurna sing dadi nyawane. Mekaten Kanjeng. Ya pancen kaya mengkono. Krana apa? Aku kok iso ngancam ngincim sing dadi patine Bratasena merga Bratasena kuwi punjere kekuatan para Pandhawa. Pandhawa iso sekti, Pandhawa iso digdaya kuwi kekuatane punjere mapan ana ning Bratasena. Mula diawat-awati ana ning tepis wiringing Samudra Minangkabau ya Samudra Kidul. Yen Bratasena isih meger-meger urip keroyok ben mati pisan. Lho iki ngestoaken dawuh. Kirapna Wadyabala Sata Kurawa pisan dandan kaping pindho bodol. Dandan kabodolake aja nganti tundha Bima. Ayo surtai metu njabake padatan. Lho iki amit madal pasilan Kanjeng Paman. Kumrekang bala lumares budaleng Wadya Kusma warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra.
Swaraning wadya kang lumampah kumpul sacara watata tanjaruk ong dene rama parana ong dwaja nyumang bendeng ungkung risang regyono pate kang minangka jojo ing pramadya bala yen ora sisip kang dadi panduluning permati iki ndak sawang kaya Kakang Senggono kang mlaku ngenter mangulon Kakang Anoman bubar saka ngendi kok ndadak kok kaya krenggosan sing dadi napase Kakang Anoman daleweran sing dadi kringeti waduh Raden Permadi ngaturi kawuningan Anoman niki wau bibar hangang klang jagat munggah gunung mudhun jurang lah kok kula ketemu kalian Kang Raka nuwun nggih Yayi Bratasena sareng Kang Raka Yayi Bratasena kula dangu dhateng pundi Yayi Bratasena badhe lumebet wonten ing alas Trik Basara lengkeng Gunung Candramuka badhe ngupadi kayu ingkang winastan kayu gung susu ing angin minangka sarana kawruh sangkan paraning dumadi kamangka Raden kamangka Kang Raka Yayi Bratasena menika ngestu padha ingkang dados dawuh pangandikanipun Guru Durna kula alang-alangi Bratasena supados boten mbacutaken laku awit alas ingkang sinebat alas Trik Basara menika alas ingkang angker alas ingkang wingit bebasan sato mara sato mati jalma mara mung kari pengaran-aran kula kuwatir menawi Raden Bratasena Kang Raka Yayi Bratasena menika nemahi pepati awit saking dayanipun jim setan priprayangan ingkang ngora godha ingkang mapan wonten ing alas Trik Basara Kakang Anoman kula wonten dawuh Raden dapur kapasang katujuh ngenu kalamunta ing ripalungguhan iki Permadi diutus Permadi dikongkon kelawan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata amarga wis sawetara wanci Kakang Bratasena ora
ngadhep marang Kanjeng Ibu Kunti Talibrata mula Permadi dinutuk kinen ngupadi baya ana ngendi murcane Kakang Bratasena. Raden Permadi kepiye Kakang Anoman? Menawi miturut pamanggih kang sarta gagasanipun Senggana kula aturi paduka Raden Permadi sumusul wonten ing pertapan Sukalima. Kula kawatir senadyan to Guru Durna menika mujudaken gurunipun Pandhawalan Kurawa nanging Pandhita Durna niku pendhita tandurane Kurawa. Rina wengi uripe ana negara Ngastina, pertapane iso gedhe merga diglontor dhuwit saka negara Ngastina. Kula wedi kula ajrih menawi Kang Raka Yai Bratasena direwangi mlebu alas, direwangi jegur samudra. Ibaratipun goleki kawrusangan paraning dumadi ingkang durung karuwan ana nyatane kala wau ana campur tangane wong-wong Kurawa ingkang kepengin nyilakake Kang Raka Yai Bratasena. Mangkono Kakang Senggana. Nuwun nggih lakar kados mekaten. Nggih. Slindro kang dadi rasane Permadi. Bareng Kakang Senggana matur kang kaya mangkono masumelang rasaning Permadi mula dina iki ayuh Kakang Senggana bebarengan kelawan lakune Permadi lon-lonan lumaku tumuju ana ing pertapan Sukalima. Sumangga kula dherekaken Raden. Sikro jantot merkut ngembat watang ora basa mungsa. Tangkep dojo kantaran bau sayekti sing olena prapeng ampus sirna madyaning panggon Ganes bicarane Gayung kono risang Ramandaya Patyana yaksa kungkang Rama namane wil katak sini jejagi jroning wareh mbadha kolam tanpa tuwa mino Drojalatri mila gugu saben ari
Mas miber panonku pating kalebyur. Yen ora sisip sing dadi pamawasi Surtayu, iki ana wanara kusika sita kang ngadang marang laku kura pangling ketek putih mijil saka kendali sada Anoman ya sing ngono. Surtayu pancen bener. Pendirangan sing arep mripatmu arep nyang endi Anoman? Ing ripalungguhan iki Anoman bakal tumuju nang pertapan Sukalima. Perlune aku sarimbit kelawan Raden Permadi bakal sowanane Pendhita Durna, bakal takon, bakal mitambuh bayana ngendi papan dununge Yayi Bratasena. Kang dina sak mengko wis sumebar kabar wis sumebar pawarta wis warata kalamun Yayi Bratasena meguru marang Pendhita Durna. Mula aku mung bakal nyuwun katerangan ana ngendi papan dununge Bratasena aja nganti iki mengko. Senadyan to sipate meguru aja nganti kedlarung-dlarung merga Yayi Bratasena selak dadi pangantu-antune ibune Dewi Kunti Talibrata. Anoman sumrupa. Dina iki Bratasena lagi meguru cumandha ana ing pertapan Sukalima. Kowe aja ganggu gawe wong golek ilmu. Kowe aja ganggu gawe wong golek ilmu. Becik sumingira becik minggat saka pertapan Sukalima kene. Yen isih kepengin dawa umurmu, yen isih kepengin awet sing dadi ambekanmu, kowe lah dalah wis ketitik iki. Kurawa kok ngalang-alangi ketitik. Begawan Durna iki mesti diancam, Begawan Durna iki mesti diincim, diarahke karo para Kurawa supaya goleki lenane Bratasena. Karben Bratasena mati, karben Pandhawa ringkih. Mbuh, apa abamu kowe ora usah melu celeng boloten kebolatengen. Kowe gelem minggat saka Sukalima ora? Aku gelem minggat saka Sukalima yen wis gandeng tangane adikku Bratasena. Wani karaku, entek wedine kari wanine. Edan Anoman bosen urip. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita kebuntute ulo tampangin kekejeroke manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Wateken aji japa mantramu. Tumpang sutep yatatamu sati kamu aja takon dosa kowe Anoman.
Upuh godoh hilang nyawamu. Hei. Ho ho. Ho ho. Jemiat. Wes. Paidi Permadi. Oh. Kakang Kartomarmaku kepengin ketemu karo Pendhita Duna. Ora iso, aku sing dadi pepalang. Edan bosen urip. Aren wis disampakne. Ora metu dung-dung pik. Pat. Wah! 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 Pat! Wah! Mutiar.
ho ho. Taruna hangudya sanes karma kasaguning dumati maksudi ing kawula kang akeh gunane bisane sumbodo kabeh lara. Lole Sumorante iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah Bagus Si Permadi ana apa ngger muridku bocah Sigit bocah Jentara Naga Mahabau Kakang kula Bratasena mapan dhateng pundi Dubapa Panemban Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana jroning Samudra Kidul ya Samudra Minangkalbu goleki banyu suci Pawitra Sari tirta mahening suci kanggo srana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi aja kuwatir rasamu ya nang bocah Bagus Permadi Samudra Kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit gedhe dumugining pejah paduka kedah saged tanggel jawab. Aduh kedrawasan. Entenana Bratasena bakale enggal bali. Kakangmu Bratasena sedhela meneh bakale timbul. Menawi surup surya Kakang Bratasena dereng timbul. Menapa paduka Bapa Panemban? Menapa paduka Bapa Guru Durna kersa tanggel jawab samukawisipun. Aja keden-kedenipun Bapak. Yen ngono, ayo enggal bebarengan tak gandeng tanganmu disusul ana tepining Samudra Minangkalbu Permadi. Samudra Minangkalbu.
Iya, bacotake lampah risang Bratasena. Wauda kaya mangkono. Wis prapting tepining samudra Minangkalbu. Dupi wis prapting gisik. Sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung. Mauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangut tanpa pagut. Tumeganing ombak kang hanempuh wentise risang Bratasena kaya bisa tata jalma harsa hamangsulna lakune sang Bayu Siwi. Satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos. Sida njegur segara apa ta yen ora? Lamun sida njegur bakal pisah lawan keluargane selawase krana amung pati pacangane. Lamun yen to wangsul tetela banger asmane selawase urip. Sapusnya kapitang kanthi jangkep wis madhep lan mantep risang Bratasena hanggenya harsa hangupadi banyu suci Pawitrasari kinarya wedharing kawruh kasampurnan. Iya, suku mancik ana watu gilang hambyur jero samudra Dian Bratasena. Hangakak galak umelap nenggiri sang naga Nabatnawa. Bidung bangka tingetal gedene mencorong mripate mawa sungu. Mijil nyembur geni sak klopo-klopo gedene. Dupi priksa Raden Bratasena ingkang umambang ing warih mangkrak krura srumanaut.
Kumambang katonku mawa wisaya manampa manao marang risang bayu Batnawa anggubel anggane Sang Bratasena duduk hangakep wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes hangles bayune nganggo prasasat wis tumeka nanging awit dayaning piandel sesupe Dwi Indramani ing wareh peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot ponang Pancanaka mengkang tutuk ing sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih. Aduh Bathara kang amurwa bumi mugi keparenga paring pangaksana marang kawula kathah bisa ana bocah bajang kang kumambang teka kumaki tembunge dene wis weruh karo aku
Kowe kuwi sapa? Bratasena. Ulun iki kang kita upadi. Bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Marbudingrat. Waduh. Pangabekti kula mugi kunjuk sahandap pepada paduka Hyang Adi Ulun Marbudingrat. Ya ya Ngger. Wis ulun tampa Bratasena mangerti ya. Aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja ta kita gampang mengenggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Iya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun kang kita upadi banyu suci pawitra sariku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wonge kang kepengin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga ana guwa garba ulun. Caranipun kados pundi Bu Kulun? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita, jagat iki yen tak kersake bakal lumebu ana angga ulun. Wis Ngger mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika dawuh Bu Kulun. Wis manjing anggane Sang Ruci Bathara Sang Bratasena. Gelising kandha ring kesing carita. Wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa madya wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lengira Sang Ruci Bathara Bratasena. Kita wis bisa ambuka warananing ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa. Wah, bingah manah kula. Menawi mekaten punapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun Bu Kulun. Aja Ngger, iku durung titi wancine. Sababipun menapa? Sumurupa. Sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake kaping pindho. Ibarat wong mangan sira kuwi lagi dapur icip-icip. Besok kalamun wis titi wancine sira bakal antuk katentreman. Kang sarta langgeng wis Ngger enggal metu saka guwa garba ulun. Wis kulup enggal balyana Madyapada Bratasena. Ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhitana pertapan arga klasa. Gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparab begawan Bima Suci. Swargakna wong tuamu Pandulan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka. Enggal tindakna jejiban iki Bratasena.
Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong ing Bapa Durna punika sampun surut surya Kakang Bratasena dereng timbul kados pundi kawicaksanan paduka Bapa Panembahan lho Permadi pun bapa iki pendhita kuwi dipundi lan ditata dipundi ing solah hawane ditata ing reh pangandikane pun bapa bakal netepi janjiku kang wis kaweca iki wis surup srengenge muridku Bratasena durung timbul tak susul terus samudra kowe Bratasena Bratasena kowe sing wis timbul ker Kakang Bratasena ya Durna guruku lan kowe jlamprong banget panuwunku marang Durna guruku krana wis dadi lantaran Bratasena bisa ngregem kawruh kasampurnan ben para Kurawa ngarani apa wae sakarepe sing baku kowe kuwi guruku kang sejati Bapa Durna Milang Kori
gandrung banyu wangi Anggaan sentra tari Ngeget ngajurake dalane rasa sedina kaya setaun Rana rene kaya lan bingung Rinawati tan bisa turu Ampun tansah Pikir sirahmu Wayanganmu Katone kita Jebulane iku mung rasa kangenmu Kangen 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 Aku kangen Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'du nganggo leren ora ketang mung sak kemprangan nganggo ambekan ora ketang mung sak 3 lagu 4 lagu mengko gek ditutupne Mas Gareng selamat pagi Dek Petro Selamat pagi Dik Bagong. Pagi banget Mas Iya. Alhamdulillah dalu sak mangke masih bertemu ana ing season 2 Patet Songo goro-goro season intermezzo. Heeh. Iya. Kejawi namung ngaturaken panuwun selain mengucapkan terima kasih kula sak kanca Petro Mas Gareng Dik Bagong uga ngaturake pangapura, ngaturake pangapunten menawi anggen kula gelar kelir gantung gong. Kula sak kanca saking Sanggar Seni Astabrata ingkang mijil saking Kadipaten Nganjuk Kota Angin anggenipun paring hiburan, paring lelipur wonten ing warga masyarakat mriki. Mbok menawi kirang nuju prana, mbok menawi kirang dados seming penggalih kula ingkang minangka dados wakilipun kanca-kanca ngaturaken gunging pangapunten. Ngono ya Dik Petro nggih. Ibaratipun wong mangan niku nggih ngagem kecer. Dadi ora ana sing klenta-klentune ngatur, tembung sak kecap tindak sak pecak ya ngaturke panuwun, ngaturake pangapura ya Tru. Marang sing para rawuh ning kene, becik sing ana lokasi, becik sing mirsani lumantar via streaming. Betul Mas Gareng. Iki masih bertemu dalam benang merah. Nun inggih menika tasyakuran. Ya. Tasyakuran keluarga besar Bapak almarhum Aziz Romli. Punika keluarga sagotra sami mlumpuk ndongake ingkang sampun sumare Bapak almarhum Aziz Romli supados alusipun tinampi wonten ing sisihipun pangeran dipun ngapura sakehipun dedosanipun lan tinampi ingkang dados amal solehipun. Amin ya robbal lakon maguru. Ayo kepengin weruh babaring lakon ayo.
Udayana mati-mati Rohamet Wilasa Manglono mangapetira gending marionen tapane si Cakalaya lir dadit ya mandragini ya nonton si Cakolayar Mbok Sri Gading melati sor kemuning Yai Semar Badranaya wonten dawuh bendara kula Ndara Arjuna Ndara Janaka kok semunipun nandang Sungkawa kok semunipun nitik saking lekering netra jahiting wadana kang sarta tepunging wimbo wonten babakan ingkang kineker mugi Paduka Ndara Dananjaya saged amedhar dawuh dhateng Panakawan Semar menika tinitah wonten jagat dados batur sing maknane batur menika pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sinten ngertos sembur kula saged madangaken pepeteng udari rewet handika Ndara Arjuna Ndara menawi sedih mbok matur to Den nek sedih ki perkarane apa nek susah ki perkarane apa ndang diomongke mboten usah kedlarung-dlarung mengke mundhak mboten sae kedadosanipun perkawis napa to Ndara napa dinten sakmangke wonten nugraha ingkang badhe mandhap menapa sakmangke badhe wonten wanudya ingkang badhe jinatukrama perkawis napa to Den monggo kula niku punakawan tugase paring lelipur dhateng Jengandika Ndara Janaka monggo nyuwun napa to Den napa ndika Ndara Arjuna nyuwun gubuk asmara punakawan ora lah napa mundi dawuh saka Kanjeng Eyang Wiyasa anggone dina iki ana pandhita kang wegik kesdik kang dadi paningale ingkang mapan ana ing pertapan Arga Kelasa ya pertapan Sumur Jalatundha ing ripalungguhan iki Janaka dinuta kelawan Kanjeng Eyang Sanuyasin Wiyasa supaya dina sakmengko Arjuna kinen puruhita utawa meguru marang panjenengane kang mapan ana pertapan Arga Kelasa ya pertapan Sumur Jalatundha pendhita sinten peparapipun Ndara peparape Begawan Bima Suci mula Kyai Semar aja negake sing dadi laku ning Dananjaya Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung bisa nyecep sing dadi ilmu kang sarta kawruhe pendhita Arga Kelasa Begawan Bima Suci sumangga kula namung tut untat lampahipun Benara Sikra kang para kumingal
Langening kalang janaglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan padaring purnameng kekono dasare mangsa katiga bojleng-bojleng iblis laknat padha cek-cekan menika Raden Patih Harya Sengkuni ingkang sampun medaling jawi kula ratu wingking saking negari kula negari giling wesi kula pun Prabu Karungkala cumadong dawuh kula sowan mapan wonten ing negari Ngastina ing sedya kula badhe ngebon-ngeboni esuk ngudan-ngudan sonten ngelamar sekaring kedaton negari Ngastina nggih punika pun Dewi Lesmanawati kados pundi Sang Patih panglamar kula dipun tampa menapa dipun tampi Prabu Karungkala sumurupa ana tetembungan jer basuki mawa biya kelakone panjangka kudu mawa pangurbanan lah dina iki bisa kelakon sing dadi penjangkamu bakal garwa kembang kraton Ngastina ya kuwi si Lesmanawati kalamun ta kowe bisa mateni para Pandhawa. Kamangka dina iki para Pandhawa ingkang mapan ana negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan. Merga dina sak mengko negara Ngendraprasta ditinggal karo Werkudara. Kamangka wis kondhang kaunang-unang kalamun para Pandhawa kuwi sumbere kekuatan mapan ana Werkudara. Yen Werkudara ora ana, kuwi kekuatane ora ana, kadigdayane kumplang mula. Yen kowe bisa bedah negara Ngamarta kang ripalungguhan sak mengko wis ora ana senopatine iku isi Werkudara. Esuka sorea Karungkala bisa ngrabi Lesmanawati. Amit kula nyuwun pangestu bedah negari Ngamarta pateni para Pandhawa. Purna padha mirah ingsun prihatin was kokong mijil tuku dahan tanpa karya
ingkang rinemakan Gusti Yo jagat yo dewa yo bathara layak jagone padha tarung prencake padha ganter pertapan arga kelasa ketekan daya sapa sing dadi jenengmu Janaka wedya sampun sumerap ingkang dados nami kula nuwun inggih prasajan kemawon nuwun inggih kula pun Janaka panengah Pandhawa wingking saking Madukara sembah pangabekti kula kunjuk sahandhap pepada paduka Sang Bima Suci. Iya, wis tak tampa gawe bombong ing ati ora liwat pangestu Kutampanana. Lho inggih. Kula tampi asta kalih kula pundi ing mestaka mugi andayanana jimat wonten ing gesang kula. Janaka kang prapta ana pertapan arga kelasa ana parigawe apa? Duh Sang Wiku. Kula namung dinuta kalian eyang kula nuwun inggih menika Kanjeng Eyang Wiyasa kepengin puruhita kepengin meguru wonten ing ngarsanipun Begawan Bima Suci kuwi arep puruhita nyantrik dadi santri ana pertapan arga kelasa kene nuwun inggih lakar kados mekaten rada maju sing dadi lungguhmu. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tewang kowe bakal tak ngenge sithik babakan kawruh panunggal Janaka Sumrupa ilmu kang diarani Eka Panembah Jati duwi kodrating Gusti Trimurti catur minangka panyuba menika kados pundi jlentrehipun Sang Wiku Eka Panembah Jati Eka kuwi siji panembah kuwi nyembah Gusti Allah menungsa urip ana alam padang kuwi kodrate mung siji ya kuwi manembah marang Gusti kang Maha Siji duwi kodrating Gusti duwi iki loro kodrat wis ngarani Gusti Allah kodrate Gusti kang murbeng dumadi ning jagat raya iki ana loro yen ana bagus mesti ana ala yen ana dhuwur mesti ana ndek yen ana ireng mesti ana putih yen ana padang mesti ana peteng lan sak panunggalane salajengipun Trimurti tri kuwi telu murti kuwi manunggal sok sapa menungso sing kepengin slamet donyaning tekan ngakirate kudu bisa manunggalake telung perkara ya kuwi jiwa raga kang sarta sukma kang pungkasan ya kuwi catur minangka panyuba catur kuwi papat minangka panyuba cobane manungsa kuwi ana papat kang dumunung mapan ana ing nafsu ya kuwi nafsu supiyah lamah amarah kang sarta mutmainah nuwun inggih menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Sang Wiku badhe kula tindakaken kejawi saking menika Sang Resi saklindunipun kula kepengin nyecep kawruh puruhita dumateng paduka Sang Resi sejatosipun kula inggih dinuta kalian Kanjeng Eyang kula Wiyasa kuwi dikongkon napa ngupadi baya wonten pundi murcanipun kakang kula panembak awit sampun tri ari kawuri sampun sawetara manci kakang kula panenggak murca tanpa wangenan singlar saking jiwaning kasatriyan entenana ning guri dharmaku isih akeh aku durung bisa paring wangsulan tumrap kowe Janaka
Wikralan ngrisang bayu siri Ritu mungkul manembah anglir boyo kuntap Kamit pasang Kalimantan pisowananku sinabete ngiloduni dumawaing tawang tuwang Begawan Bima Suci kula ingkang sowan wonten sahandhap pepada paduka Sang Resi ora teges Bima Suci angkuh nanging tembe wae weruh mulaku mitambuh sapa kisanak kang nembe rawuh Sang Wiku kula pandhita kleyang kabur kangenan nami kula pun Begawan Kilat Buwana nuwun inggih ana parigawe apa sowan mapan ana ing pertapan Arga Klasa Sang Wiku kula nyuwun pengayoman kula kepengin sisa-sisaning umur kula agem wonten lajering kautaman kula agem sarana kabecikan awit kula sampun boten gadah menapa-napa kula pengin ingkang kula udi mbuhung nampung manising pepati omahmu ngendi omah kula sampun kadol omah kok kadol piye omah kula dol nggo apa ki ngopeni gendaan kula tuwek barang kok gendaan lah ya wong lanang anakmu kula pun boten gadah putra bojo kula sampun pecah kowe aja ngapusi kayangan kaindran ke kayangane sapa Ida ya jagat ya dewa ya Bathara sajake Begawan Bima Suci lagi cinaket karo dewane winong wong ing Bathara ketitik ndak teter kawaskitane wis ngerti sejatine ulun ya atur palaporan marang Sang Hyang Bathara Guru Dewa Subata marang suring prang ngupani arem-arem ngentan wing awiyat naroda ngebalani Bathara Guru Hong Siwah bojo bujani bojo Darma Darmani Darma Rahayu Hastuta Hastuti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara isa ndageki cara dewa ya Sang Mustikaning jagat Hong Nirdahna Pinara Sabda sabdane Jawata Yuwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti ana parigawe apa dene sira Bathara Guru kraya-raya prapta ana pertapanku kene iya Sang Mustikaning Rat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap sira Werkudara angka 2 apa wae sing kita kepinginake mesti bakale kasemdadan apa kita kepingin ngeratoni sagunging dumadi apa kita kepingin dadi ratuning dewa lan maneh upama kita kepingin ngeratoni jagat saisine ulun ora bakal owel para dewa bakal masrahke marang jeneng kita Werkudara Bathara Guru kawruhan ana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang tak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh panguwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi yen dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama nanging yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemohi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci apa kita kepingin nglenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa karep ben ngerti kasekten kang disarirani dening para dewa babar pisan ora Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat
Yen pancen sira wis mangerti yen kelungguhan mono pinanta-panta kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun. Mara gage tuduhna. Ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa. Nalikane ulun tetinjo marang Madyapada ya mapan ana arga kelasa iki kang dadi papan palungguhan ulun. Bathara Guru aku arep takon apa? Pilaing alam kuwi ana pira lan apa wae? Sepisan alam Suralaya ya kuwi papane para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papaning para Gandharwa. Katelune alam Kafiruna kuwi papane Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa menungsa? Jeneng kita iku menungsa. Banjur arga kelasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Kene kuwi alam Suranggangkara. Apa ya wis sak trepe? Yen aku mapan ana kene malah yen panjenengan mapan ana arga kelasa tak kira ora sak mestine. Merga kene dudu papan kelungguhanmu. Yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah. Ya jagat ya dewa ya Bathara Bima Suci. Apa kowe ora eling wong tuamu kang panandhange tekan seprene maksih ana sajroning kawah Candra Dimuka? Ora susah ngepok singgol karo Sudarmaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kuruping pakardine dewi-dewi. Ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh kluputane. Bathara Guru, pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatine Begawan Bima Suci. Waduh, Sang Nawaruci. Agalore sangati rangu rinangkul kinempet-kempet dosa ngarep ananing bawana ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati awit paduka sakmangke kasarira dening ingkang titah pun Bratasena. Syukur bagi sewu yen sira wis sumurup marang sapa sing sira adepi dina iki. Samu barange wis cetha. Samu barange wis ngigla. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang keluputan kita kanthi lelakon iki. Kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha karo menungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa Manikmaya. Ngesturaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumumpuring samudra pangaksami Sang Guru sejati. Iya, bakal antuk pangapura nanging aku duweni penjaluk punapa panyunanipun Sang Guru sejati. Bapakku Pandhu lan ibuku Madrim entasna saka enduting neraka jahanam. Enggal unggahna swarga Tundasanga. Yen wis nuruti panyunanku kabeh bakal antuk pangapura. Lho nggih. Dhateng sedaya mangestaken dawuh kawula nyuwun pamit Sang Guru Sedati. Wong ilahing sekaring bono langgeng ora kubara pus pundhak wis paripurna anggon kita netepi jejibahan madhet pendhita ana ing pertapan arga kelasa nyebarke kawruh gethok tularke ilmu babakan kawruh kasampurnaning dumadi awit kita tansah ndongake marang Sudarma nganti jeneng kita dina iki wis bisa ngentas panandhange wong tuamu ya kuwi Pandhu kang sarta Madrim munggah ana kaswargan Tundasanga Werkudara Baliya ana kasatriyan Jodipati
Balya anggonmu nglakoni jiwaning kasatriyan kewajibane satriya-satriya negara. Ulun bakal bali maring alam ulun. Tindakno jejibanu Balya ning jiwaning kasatriyan Werkudara. Aku kloro rame kapiarsi wawa kalong luru pandelian bong Dre kawanan ing semune wetan bangsulakipun mratandani yen wis bangun enjing Werkudara aja enak kapenak mapan ana ing ngarga Klasa Ngamarta mbok tinggal geger ana ratu anyar katon jejuluke Karung Kala Bedah negara Ngamarta yen iki ora ana kemrembiyahing tanganmu jumangkaing sikilmu tak kira Ngamarta Bedah musuhku. Arjuna Asmenira kamanungsan Arjuna kula wonten dawuh kok ning kene kula ngaturaken panuwun awit Kakang Mas Kresna anggenipun sampun dados lantaran utawi panjatan Kakang Bima balik timbul dados satriya Jodipati bebedhek ing negara Ngamarta pancen sing dijaluk kaya ngono ayo enggal bebarengan tak gandeng tanganmu tumuju ing Indraprasta muga-muga Kakang Werkudara bisa merantasi gawe yen si Karung Kala wis mati tegese kawula sak Ngamarta manggih guyub lan rukun Janaka mriki ngestaken dawuh sumangga kula dherekaken Prabu Serampakia amangungkung Kuyak kuyup nilangoni Rampaan rancak ngaton sigrat Sinanggaan kopi ropo Serampakia amangungkung Kuyak kuyup nilangoni Rampa rancak katon sigra sinaya kopi romo hi ho Sarate pandam sumulung
hamadangi jroning pasare yang ngenani wadana remuratmu kalingan ngangkrangan sang kyah manah engkung sumungkeming kuling Latalah sapa no Werkudara kali takon Karung Kala nguri saka ngiling wesi sumedya lakumu bedah ngamarta ngejak pirang-pirang latih nguk gateng biasmu kowe Chandra